Discovery Banyuwangi, selamat datang, selamat menikmati, selamat menyaksikan pagelaran kami seni jaranan campursari Setyo Budoyo Budi Utomo ingkang saking tlatah Desa Sumber Sewu Kecamatan Muncar. Tari yang selanjutnya, tari jaranan buto. Sampun cekap rasuk busono boro saking seni jaranan campursari Setyo Budoyo Budi Utomo ingkang badhe hamba baraken nggih menika selah pitandhing yudha para kawula prajurit seni jaranan buta Setyo Budoyo Budi Utomo ingkang badhe nindakaken sesageman lipur para kawula wonten ing Desa Sumber Sewu Palurejo mugia dadosna lan ing penggalih para sederek sedaya. Ah, iki kok godhog larang kaya apa ya? Ayo, os kepiyane para prajurit. Eh, iya. Iya. Ayo Kang Mas. Iya, lo. Yeah.
Iku kumpul layo wis padha kumpul satata aku hehe bate ayo kene kumpul kene kumpul kene dawuh lu mau ngomong apa gak oleh ngono kuwi dawuh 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 ngono sik tak jejeli rokok cangkemmu ini apa iku ayo sebiayaan diwalik rokok A1 mantep Pak De yo hei prajurit dawuh rungokso bungah zoning atiku drit ana ing dina iki awake dhewe libur para kawula ana ing desa Sumber Sewu libur nggih menika bapak ibu ingkang kagungan gati Oh, semangat. Kudune sing semangat 45 yo. Soale bulan ngarep wis 17-an nggih. Heeh. Ayo sing semangat, Pak Ratu. Pak Ratu sekolah duit iki yo. Ayo bacot kene. Sik. Ayo dhewe dedonga muga-muga jaranan campur sari setya budaya budi utama yo, Teh. Muga-muga paringana lancar, tanggapane akeh. Piye. Arep nyapa kuwi? Woi, kurang wayahe mlebu, Rumangsa bungah jroning atiku, Teh. Prajurit, ana ing dina iki dipercaya libur Bapak Ibu tuan rumah nyunatne ya, Teh. Nyunatne putra ninipun, nggih menika putra Dewan Para. Muga-muga cepet waras. Muga-muga paringana panjang umur ya, Teh. Sumbet benanggap neh. Gatek mlaku ngomong gatek to, Teh. Gatek to. Aja ngrumpi dhewe, jejeg tangkepmu kowe. Ora aku ngomong ra. Kelane ratune nang sunat. Oh, ratune nang sunat. Ini, kok tak sunati ya, ngguri. Nggih, bidik. Oh, urung sunat. Kok ratune spesial dibudek ya ratune? Nggih budek lak sunat. Hah? Oh gasi mesin. Oh, bacutke malih dene. Oh, ayo.
Coba di replay, di replay. Ayo hati-hati, replay. Os, iki dunun teh. Hah? Dia apa itu sangkas? Oh, kono urup. Ayo gantian wis, kono. Ayo patih. Kalau gentong. Ini. Ayo gantian kok. Ayo jajal pengen nuruh aku. Gulunge kaya apa? Ayo. Engko ben dikek tepuk tangan karo bocah-bocah. Ono. Ayo, gulung. Sapa ngerti engko disaweri ibune? Ibu tuan rumah. Ayo. Lanjut ki. Os. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Iya. Bagus paten nyoto-nyoto pinter. Ayo gantian giliran. Ayo coba kowe maju. Soale iki MC-ne si anyar, durung kenal sapane siji-sijine ya. Ayo. Kalau yakso coba awakmu yo. Duduk. Pancen nyoto-nyoto pinter temenan. Ayo sing latih kala judo ya gantian. Os. Ayo teh dibacut ke olah kridani tari yo teh.
Thank you.
Thank you.
Yeah.